wis kelakon dadi udar sing peteng dadi padang kanthi mandhapipun wahyu katentreman ingkang boten badhe kula ginakaken pribadi ning kangge tentreme negari sampeyan Ngamarta. Iya Kyai Semar iya. Tentrem niku dumunung wonten gedhene rasa syukur dene lampane ingkang dumados ing sadhengah titah awon sae bejo cilaka mulya rekoso niku yektine wontenipun namung nikmat yen uripe menungsa dilambari kanthi rasa syukur. Dados tiyang badhe syukur niku mboten kedah gadah omah ingkang megah setumpakan ingkang mewah ning dununge rasa syukur niku mapan wonten ing rasa cukup. Kejawi saking menika omongan kula Pandhawa uripe menungsa kudu tansah eling yen kabeh kang dumadi niku sampun kinudrat dening jagat pinurba dening Kang Kawasa supados raosing menungsa tebih saking rasa gelo kuciwa nanging atine mung tansah ikhlas tutwuri kaliyan kodrating Gusti. Mula urip niku mboten perlu ngitung untung utawa bathi, rugi utawa tuna. Merga urip niku sejatine bejo lamun uripe linambaran gedhene rasa syukur. Mulyane saka rasa syukur, sugihe saka rasa cukup, mareme saka rasa panarima, tentreme saka gedhene rasa sabar.